Lah kok iso-isoe konyol iki lho, memplok det wedhus, duit sondesit. Lah mengko ya dikasuske terus kepiye? Mikir urusan ati wae durung rampung. Malah konyol nambahi urusan. Waduh. Ra mengko aku katut dadi perkarane. Kula nuwun Mas Freddy. Sido triple kill iki. Urusan ati, urusan ro konyol, malah sido teko utang masa lalu. Oh nggih Mbak, monggo. Tapi ya aja Freddy to. Wong saiki wis reti yang jeneng Pujon. Ya wis Mbak, lungguh kene. Ya Mas Jon. Mbak, gandeng wis surup, tak urupe lampu sik ya. Lah surup-surup kok mertamu. Ya Mas Freddy. Mula ngaku jenenge Freddy. Lah jebol kowe gur arep gawe masalah to Mas Jon. Sorry ya Mbak, wong karepku ngono. Ben ketok kaya wong-wong kae lho. Duwe jeneng sing ngetren. Yen babakan utang tetep tak saur ya Mbak. Tuku baut nganggo mur. Baline dicandelke setang. Senajan aku durung nyaur, tetep duwe niat bayar utang. Coba wis pirang taun lho Mas Freddy. Kira-kira yen aku nganaki iso-iso wis dadi akeh. Waduh. Lah kok nganake to, Mbak? Aja ya, Mbak. Aku ki isih durung duwe sesandinge ati. Mosok malah sampean arep nganaki. Maksude iki bunga yo. Dudu nganaki sing duwe anak kuwi. Lah, yang ngono, tenang aku. Wes saiki bali no masalah, Mas. Endi tungane ro aku? Kene aku lagi butuh. Yang diitung, Mbak. Yogur siji, loro. Lah wong ngonone kan yogur kita berloro. Jan angel lo omongan karo Freddy Alexander ki. Umpama aku ora ngerteni kat jaman biyen, iso-iso kowe tak gepuk lho, Mas. Waduh, Maksude hitungan utangmu karo aku. walah, utangku to. Jare ora nganaki. Dadi rak ya isih wutuh to, Mbak. Mergo aku ya durung nyicil babar blas to. Lah, kok ya ngerti. Ngono kok ya ora ngomong. Bali desa ya terus blas ra ono kabare. Aku jane iki arep ngabari ya, Mbak. Masalahe pas aku arep bali mulih, kowe ya pas mudik. Dadi ya ora ketemu. Bareng teko omah, aku dadi lali sak seprene. Pirang-pirang tahun kok lali. Kuwi jenenge nglali. Lah jaman ana kutha kae, sasenku ajeg, Mbak. Bareng saiki aku ya gur srabutan. Dadi sak kecekele gawean. Mas, kerja apa wae iki ra masalah. Sing penting bener lan iso ngasilke. Nanging aja terus lali karo kewajibane. Yen utang ki ya wajibe nyaur. Tenang, Mbak, aku ya mudeng. Mula sak iso-isoku kudu tetep kerja. Senajan ora akeh hasile. Tapi percaya wae ro Gusti, bakale dicukupi. Yen awake dhewe ora bosen ndedonga, karo ibadahe dikuwati. Malah teko ngendi-endi. Wes kene ndang diberesi, Mas. Kose Mbak iki ngene. Wes rasa kosak-kosek. Dina iki kowe kudu menehi. Mosok wis ping 3 rene isih mbok blenjani meneh. Pasang-pasang jendela kaca. Ora lali nganggo kordene. Bola-bali sampean mara. Aku ya pas ra ndek duwite. Lah genah to, wis tak batin. Ya bener omongane Mas Cemban karo Ngkas. Ra trimo kaya welut. Yen iki genah Mbah Buyute welut. Waduh, malah dipadake Mbah Buyute welut. Wis pokoknya aku nggak mau tahu.
Dina iki kowe kudu nyaur. Yen rasa iki sesuk kowe nyaur kudu nganggo bunga. Titik. Waduh. Nganggo bunga, Mbak. Wis, ora usah sesuk-sesuk. Saiki wae tak sahure nganggo bunga. Sik, tak gopekke sik, tunggunen. Dudu kuwi. Tak kira bunga uwit, terus arep tak gopekke. Waduh. Bengi iki ya demen to ya. Yen awan panas, angger nyedaki bengi saya adem. Soale ya wis nganggo jaket, kok ditambahi sarung. Lah kok meso cek adem. Wis ora apa-apa, isi-iso ngrasake hawa adem. Kabeh-kabeh disyukuri wae. Wis ora apa-apa, adem panas ora masalah. Sing penting syukuri wae. Wis tak nglawas ning ngarepan kene daripada nang jero omah suntuk. Lah kursiku nang ndi? Oh, lah iya, kursi keloro. Dinggo kursi makan karo kursi tamu. Paling ning jero iki, sak jupuhe sik weh. Kursi siji sik, kaya ben kursi loro. Iki kursi sing keloro. Lah, nah ini kan komplit. Kurang apa ya? Oh iya, hiasan meja tamune ya mbok hiasan meja makan kok. Wis tak jebuke sih. Nah, ngene iki komplit lagian. Kali tengok-tengok. Oh, ini adem. Mesake simbok iki. Lawe tutup sih. Lah, ngene iki kena aman, simbok ora kademen. Lah wong simbok iki wis ra duwe kanca wengi. Mesake yen kademen. Mumpung longgar ngene iki nile WA wae iki. Menawane rezeki nomplok. Berita kok kahanane rapik kabeh. Kaya atiku, dadi males iki. Lah, sapa kae bengi-bengi teko kene iki? Kula nuwun, Mas Jon. Mas Cemban, engkas barang katut. Iya, Jon. Kas, nek ngene iki sing rekoso aku. Nek mertamu siji-siji wae. Aku kursiku gremeng loro. Saya tak golek kursi sik. Mas Jon tak lingguh sik ya. Aja. Kancan durung entuk kursi ya. Beh, arep lingguh kayak rekoso men. Sik tak golek kursi sik ya. Nene Kas, nggo kene. Kursi aja. Mas Cemban sik dinggo, kuwi lagi tunggu kene.
Arep linggo ribet. Ayo. Lah wong loro iki dorene iki arep ngopo? Yen aku Jon, kena tilek kowe. Ayen Mas Cemban, yo mbuh ngopo meh rene. Aku iki gur ngetutke Mas Cemban. Bener Mas Jon, ki mau ketemu nang pertigaan. Tak jak sisan, lah wong dalane sepi, aku ya wedi. Walah. Lah rene iki arep ngopo Mas Temban? Kok butuh wong loro iki apa ijen rawani apa piye? Ngene lho Jon, teko kurene iki kaping pisan. Arep silaturahim. Kaping pindho Jon, aku pengen ngerti kabarmu. Kaping telu Jon, iki sing penting. Penting apa Mas? Lah kok ketok serius men? Ngene lho Mas Jon, kowe kan biyen karo konyil mblanangke dhuwitku karo sondusit kae lho. Nah ngene lho, aku kepepet nyilih duitmu saiki wae. Waduh. Nyilih duit Mas. Heeh Mas Jon. Waduh. Oh no. Apa neh waduh. Iki lho sikilku ditangkas. Walah ta sikile yo tidak. Waduh. Jon, sorry Jon. Mas aja Jon. Alah tak kowe iki lho mertamu yo gawe larane wong. Mas Jon, piye balik topik utamamu piye? Topak topikmu kuwi. Wong kelaran barang kok gak kasih topak topik. Masalah duit mau. Heeh Mas Jon, aku butuh tenan iki. Jane, wingi aku oleh proyek, hasilnya lumayan. Tapi gara-gara ongkas dadi batal. Walah, Aku meneh sing kena. mosok yo ora ana to Mas Jon? Gur saiki tok milih. Pasang-pasang jendela karo lawang. Aja lali karo kipasan. Aku susah angger ditembungi utang. Mergo dienggo mangan wae pas-pasan. Walah. Lah, iya to Jon. Ya Mas Jon, aku tak mulih weh. Walah, malah balik. Piye Mas aku Mas? Ambokas karmu kono. Waduh. Terus amplopku piye iki? Amplop kas. Tenang, aku duwe. Yang gelem tak jupuke apa piye? Amplop kosong Jon. Waduh. Akan berita malah isine gur koyo ngene tok iki opo iki. Mat, golek duitmu mat. Bakal susah iki, bakal tambah mumet iki. Golek duit angel iki. Wis mumet tenan iki. Kula nuwun Mas. Mas Cemban. Nggih Mas. Ini nyodok kene sik. Nggih Mas. Lah kok megogok nang kono. Sadare kan dodok. Lungguh kene, Oh, lungguh. niku nggih paham kula. Nah, Pripun Mas kabare Mas? apik. Saka ngendi ki awakmu? Keng ngene rencang nih wau. Ora kok ngomah. Nggih bakal kematan ngene rencang nih. Lah kok ya dengaren men. Kowe rene. Dengaren ngono lho, tak dengarenke iki. Lah nggih niku ajeng perlu kali jenengan Mas. Perlu. Perlu apa? Nggih, wingi nika pas kula kali jenengan ketemu teng wingking nika. Oh, pas ketemu aku nang dalan kae. Nggih, Mas. Lah nopo? Lah pripun nih, Mas? Kula niku paprasan kali tuyul. Tuyul. Nggih, Mas. Lah kok iso? Lagi metos tengah ajenge Mbah Joko. Kula niku ajeng ketemu kali Mbah Joko enten perlu. Lah malah paprasan kali tuyul. Dadi ya urung sida rampung urusanmu karo Mbah Joko. Dereng Mas, malah kena alangan Mas. Alangan piye? Kowe ditabrak wong. Boten Mas. Lah, njo jiglok nang dalan. Boten. Lah terus apa alangane? Ya pas ketemu kalian jenengan lho, kalau mlaku niku lho. Hah? Kula niku kepaprasan tuyul Mas. Lah iya, lah terus alangane apa ketemu tuyul kok? Nggih kaget. Rupane tuyul nggih nembe pindah niku kula ngertos. Dadi alangane gur kuwi. Nggih. Ora ana liyane.
Gen, ten Mas alangan liyane. Lah apa alangan liyane? Arto Mas. Duit. Nggih Mas. Kula paringi tas mriki lho. Ajeng kula paringi Mbah Joko. Lah kok dite kirang. Dadi ra sida nyaur mergo dite ilang. Nggih, mboten saya to Mas. Lah mengke yen kurang, piyayene malah ngroweng-ngroweng Mas. Lah iya, lah kok ya iso ya Mas Cemban. Lah nggih, kula mriki ajeng enten perlu kalih jenengan Mas. Perlu. Nggih Mas. Perlu apa? Kula niki ajeng perlu kalih jenengan Mas. Ajeng ngambil arta kali yuta wonten mboten Mas? Nilai dit aku 2 yuta. Nggih Mas. Loh, emangnya kekurangane ngene Mbah Joko ki pira? Kula niku mbeta arta niku sedasa. Heeh. Lah ajeng kula paringi Mbah Joko kula cek niku ilang kali yuta Mas. Dadi kok garek 8 yuta. Nggih Mas. Iki arep nyileh aku 2 yuta. Mboten nyileh mau ngampil Mas. Padha wae. Oh, Nyileh iya, karo sama. nyampil. Nggih sami mawon. 2 yuta. Dadi ya kok sik nek sakmono ya jane iki ana. Nggih. Nek iki jaganku urip karo nggo ragat sekolah anakku. Ya wis tak tilikane sik ya. Nggih Mas. Kula betah banget iki Mas. Ya wis, coba kowe nang kene sik. Nggih Mas. Wah, muga-muga ana duwite. Men genep 10 yuta. Omah kok sepi men. Hah? Omah templeng lah. Apa ya penak nggo turu. Nah, aku lagi ya wis rawani manggon dhewe ning kene. Umpama aku ning kene wis ora betah. Omah sepi, templeng krah. Apa ya penak? Ya Mas. Iya bubung ana panganan desa, muga-muga kowe gelem. Malah ngrepoti Mas. Ya duwene kok kaya ngono kene iki. Wah, malah repot-repot Mas. Dadak disuguh kaya ngene. Ora ya Mas, wong iki mau ya gur sing ngeki yo. Oh, ngoten. Dadi aku ya gur dikeki uang. Kono disambi. Kula incipane nggih Mas. Heeh, saiki karo tak hitungke genep ora iki. Enak banget dibeli Mas. Nah, wong desa ndene ya gur kaya ngono. Nek Niki- ben jaman nang kutha kaya ngono golekane angel kuwi. Niki ketake waloh godhog nggih Mas. Heeh, nek ora ganti jeneng. Wah. Untuk telo Mas, Mas nggih waloh rasane enak banget. Enak Mas, kula imbuh nggih Mas. Ya. Lah kok malah kaya wong kaliren. Lah nggih Mas wong dereng mangan kesiang wawok. Oh lah malah katawan romangan. Untung aku wis ra duwe sego, nek duwe sego mesti njaluk iki engko. Nggih, sementing niku kula ngambil arto di cair ya, Mas. Yo. Nyo, iki Mas. Ya wis Mas. Iki ana dit. Ning iki bagiku duit iki ya berdaman. Iki dijagan ku urip aku karo ragat anakku sekolah. Nggih, Mas. Nyo, iki ana 2 yuta. Nggih, gampil Mas, mengke kula balekke Mas. Nyo Mas, iki 2 yuta. Nggih, Mas. Ya gur panjalukku siji, engko nek Nggih. dang duwe dang balekno. Nggih, Mas, kula wangsulke Mas. Ya wis kuwi dilebokke tasik engko gak ilang meneh. Nggih, kula lebet tas Mas. Ya mergone ngene Mas. Nggih. Wong ya saiki lagi golek rezeki, golek duit ki angel. Nggih, leres Mas. Nggih, mboten napa-napa to Mas. Sementing disyukuri. Hasil sithik akeh nggih disyukuri mawon. Nah, disimpen kenaman. Nggih, Mas. Mergone saiki golek duit ki angel. Nggih, leres Mas. Nek mbiyen jaman nang kutha cek iso nyopir kan nyopir Mas. Nggih. Nah saiki ya nang desa, mulai desa ngene iki ora iso golek gawean liyane kan angel. Lah ngasal napa to Mas? Lah wis ngene iki nyawang teng blengkrah to kowe. Nggih. Wis ngene iki golek barang-barang rosok ngene iki. Lah iya, kok kowe malah saiki dadi pinter iso ngandani aku barang malan. Lah nggih wong sekolah kula nggih dhuwur kok Mas. Lah dhuwur teko ngendi? Nggih paling tingkat 3 Mas. Sekolahane sing tingkat. Nggih. Tapi jenjangnya S3 Mas. Hah? Mosok kowe S3? Nggih saestu Mas.
S3 Mas. Kowe kuwi S3. Nggih Mas, S3 Mas. Lah wong prejengamu kaya ngono kok S3. Tenan Mas, S3 Mas. Nggih S3 niku nggih SD, SMP, SMA. Mentok niku tok. Lah kowe jenenge ngono kok kek tunggale. Nggih. Jenenge kuwi sekolah dasar karo lanjutan. Lah nek iki sarjana ku lho Mas maksudku. Wah, mboten tekan Mas kula. Mula saka prejengamu ra mungkin kok teko S3. S1 rong karuan, S2 apa meneh. Paling boten. Kula pun komplit. SD, SMP, SMA. Halah, kuwi cek kalah karo aku. Lanjutan napa lulusan? Aku deno D napa? dasar. Walah, mau sekolah dasar wis dibangkake. Aja ngono kuwi. Penting ki dudu sekolahe, Lah napa Mas? pengalaman. Oh nggih bener Mas. Niku pengalaman iki pokok lah. Sekolah dhuwura ning nek ra ndek pengalaman, ora duwe pengetahuan sing teko ngendi-ngendi. Lah padha wae engko katak dalam tempurung. Napa niku Mas? Katak dalam tempurung kuwi kodhok nang jero bathok. Oh niku to. Lah iya, saiki nek jenenge kodhok nang jero bathok, ora ngerti lor kidul, ora bakal oleh pengalaman apa-apa. Tapi sekolahe nek cendhek, tapi iso memahami keadaan, pengalamane teko ngendi-ngendi kan iso ae. Nggih bener niku Mas. Lah iya to Mas. Wong jenenge ra duwe pengalaman, ora ngerti ngendi-ngendi, ora duwe pengetahuan sing luas, kan ya ora ngerti apa-apa. Nggih bener niku Mas. Pomo sakniki wonten kodhok teng dhuwur tower, pripun Mas? Kodhok nang duwe tower, Nggih Mas. kodhoke mencolot towere ngebuki kowe. Wah.